Punapata merahing sun prihatin waspa mijil datuhu tanpa karya laku jawat asta pinanganten amrep mring patengganing Rama dalah ibu aneng nggih patengganing Rama dalah ibu bapa Sutikna dalah ibu Ngatimah pinanganten dodok mari kelu amiji unang samparanira kang ibu awit tandha yekti dadi wujuding bekti awit eling pangganing kang ibu kang sembada dadi papan yoga brata ndungkaping nawa candra dasari ingkang ibu kang wekasantoh nyawa wimbuh dina wimbuh rekoso prasasat lila ing bondo tega ing pati ngrunggeping katresnane nenggih Sang Byayu Yeni Francisca Selviana rakyuk gapyuk nadyan kolati tanku wong babar gonto ewadene babar mijil ponang waspa lamun to kasunaring Hyang Surya Pindha Mutiara Rinunce Dupiwus nyapurna ngrungkepi pepadaning kang ibu nulya Sang Hyang ngrungkepi pepadaning kang Rama kanthi sungkem kang kunjuk tandha bekti kang katur labet eling marang kang Rama ingkang Rama kang musya wawa ngukir jiwa raga ingkang Rama kang musya nglinting anggula wentah angandemi marang katresnane ingkang Rama kang ngustoh nyawa bebasan dalu nyuda nendra lamun siang hanya peh bogo ing pengangkah atmajanira manggihi mulya rangkul gapyuk tandha yekti Sang Byayu ngabekti mring kang Rama sakpurnanira pinanganten kang busanya juga nyungkem mari keluh hambapa aning Rama dalah ibu nenggih bapa Sutikna dalah ibu Ngatimah nulya lirik gumanti tumujuaning patengganing bapa Supriyadi sarimbit Ibu Lasmi
ya kanthi darma kang sataraju. Laku lon-lonan adgandengan asta tumekeng kang tinuju ndodok mari kelu simpuh aning pepadaning keng ibu ya kanthi darma kasataraju mijikipun nang samparan kapiyarsa lati tanpa pembabar gonta ewadene kaya-kaya batin andret duh Kanjeng Ibu nglenggono dados samoco paduka kula dereng saged atur pepulih dhateng luhuring darma paduka Ibu dereng saged akarya bingah dhateng manah paduka Ibu nanging ewadene tumapaking ari menika kula hamimbuhi dhateng rekaos paduka Ibu ketitik kawula nganti kekantilaning nala Ibu boten ateges kawula badal dhateng dawuh paduka Ibu boten ateges kawula badhe nungka dhateng dawuh paduka nanging labet wus nyondungkap ing yuswa kawula kedah uwal aling saking sipating jejaka manjing alaming madya alaming diwasa duh Kanjeng Rama Kanjeng Rama tatan saged kapetang luhuring darma paduka Kanjeng Rama nanging badhe kados pundi dawahing jodho katali mangsa gesanganing Madyapalda amung anderek laku jangkaning kodrat cakra manggilingan Rama mugi kepareng Rama dalah Ibu anggun turi sabdatama tuwin pangestu anggen kula arsa manggon bebrayan Rama Ibu awet mokal kawula saged nemai bagya mokal kula saged nemai mulya lamun datan ninambaran pangestu paduka Rama Ibu mugi-mugi anggen kula manggon bebrayan pikantuk wahyu judul sejati Rama Ibu kapiyarsa ingkang Rama dalah Ibu tan kendhat dene memuji mring panguwasaning Gusti apa to tandane latinya komat kamit mantran sakti donga suci kang danira puji
ing pengangkah ingkang putra dalah putri saged nyawiji kapayungan budi rahayu sangka kersaning Gusti. Dupi wisnya paripurna sang piranganten lungguh aning sasrongjan duk sengawit. Apa to kang ngarsa lumadi ngono? Anindakake karo mbiyongan kanggo samapta. Lenggah jumeneng dadi raja sedina nyang ratu sedalu. Dadya punjering mawiwahan.